Iki cerita jaman semono padha jayanya monggo patama iki cerita saka wong tuwa iya ya Pelangi Pro Audio Pelangi Audio Rental. Terima kasih. Wis kontol baris rekasane saiki wis ayo rogo iki sasar aku dikundang so yen gede dadi dokter sing udang boe tanggal 15 padha diglangulane kunder sasar bareng wis gede aku disuntik ku dokter
Tata Sawala iki cerita jaman sakono padha jayanya monggo petama iki cerita saka wong tuwa ana caraka Tata Sawala iki cerita jaman sakono padha jayanya monggo petama iki cerita saka wong